Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala huluwi qada'ihi wa murrih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i ummatih wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarih. Amma ba'du. Ingkang sangat kaul hormati Syahibal Bait Al-Mukarram Kiai Muhsin, Ibu Nyai, putra putri sedaya, ugi sedaya santri lan ugi masyarakat Yogyakarta, khususipun pengamat Dikul Hafilin, jamaah Dikul Hafilin, saha penggerak pejuang Dikul Hafilin daerah Jogja menika, wonten Mbah Yai saking Gunung Kidul, khususipun Yai Misbah ingkang teras telaten ngopeni niki hasil karya Gusti wonten ing Yogyakarta menika, lan ugi putra-putra Mbah Yai Ahmad Derdiri. Nyuwun sewu, pertama-tama kita sebagai manusia biasa yang pastilah tidak lepas dari kesalahan. Mungkin hanya orang yang takabur saja yang merasa tidak pernah bersalah. Kaula nanti matur bilih terbunuhnya putra Nabi Adam ingkang naminipun Habil oleh saudaranya yang bernama Qabil, sebuah gambaran bahwa kelak anak cucunya Adam rawan berbuat kesalahan. Pramila wonten kesempatan menika, mumpung tasik wonten ing wulan Syawal, kaula atas nami keluarga Gusmi sang mursyid tunggal Dikul Hafilin, soho atas nami keluarga besar Dikul Hafilin, soho Majelis Semaan Al-Quran, sekaligus atas nami pribadi kaula piyambak ngaturaken nyuwun agungi pangapunten sedaya kekilafan, kesalahan, keluputan kaula dumateng panjenengan sedaya minal aidi wal faizin. Lan kita sebagai manusia sami-sami hambanya Allah punya tugas saling memaafkan, saling pangapura, lan mugi-mugi Allah paring pangapura dateng dosa-dosa kita sedaya saha dosa-dosa tiyang sepah kita niki. Kaping kalih wonten kesempatan ngaten menika panjenengan nembe sareng-sareng ngamalaken Dikul Hafilin ingkang wonten daerah Yogyakarta menika terkenal dengan nama Mujahadah. Dikul Hafilin menika terbentuk oleh Gusmi tahun 60 kalih. Kula dereng lahir niku. Wonten Kabupaten Tulungagung. Tahun 60 kalih. Kala semanten naminipun Dzikir Lailiyah. Yai Misbah nggih. Lah estunipun wonten piyantun ingkang berjasa bantu Gusmi ananging jarang kita sebat. Asmanipun Kiai Rohmat Yuber. Nanti mireng panjenengan nggih saking Tulungagung. Nomor kalih Kiai Anis Ibrahim. Nanti mireng ugi. Lah nika piyantun ingkang berjasa bantu Gusmi
lahirnya Dikirhofilin tahun swidak kalih. Kala semanten naminipun Lailiyah ingkang nembe dipun imami kalian niki putra kinasih Kiai Ahmad Dardiri Gus Abdul Karim. Lah kala semanten nalika Dikirhofilin pertama kali diadakan oleh Gusmi ingkang nenggani nggih piantun-piantun agung. Pertama Mbah Kiai Muhammad Bashir Mundir yang ugi bolo peleken Bu Gusmi sesama waliullah saking kota Kediri. Nomor kali Kiai Abdul Majid pendiri Sholawat Wahidiyah yang ugi jutaan orang mengamalkannya. Lalu setelah niki Zikir Lailiyah berjalan sekitar 10 tahun. Ingkang dipun waos nggih sami. Istighfar setunggal atus, sholawat 300, asmaul husna, doa robbana atina fid dunya hasanah, wonten ayat kursi, lajeng wonten Fatihah ingkang hampir 140 kali. Setelah Dikirhofilin berjalan sekitar 10 tahun, bertemulah Gusmi dengan tokoh NU dari kota Jember. Asmanipun Kiai Ahmad Siddiq. Tahun yang tepat tahun 2017. Lah sejak itu Gusmi mengganti nama Lailiyah niki dengan Dikirhofilin. Zikir agar kita tansah emut datang Allah. Sekaligus merangkul Kiai Ahmad Siddiq untuk ikut derek mendukung Dikirhofilin niki. Lan sak menika merambah wonten ing Indonesia menika. Kados wonten ing Yogyakarta dengan pejuang pertama adalah Kiai Ahmad Dardiri. Nyuwun sewu. Semisal manawi panjenengan nyuwun pirsa, apa tujuan Dikirhofilin ini? Niki sekedhik kalau alihaken pembicaraan. Seperti kita-kita ini yang hidup di zaman akhir. Kenapa saya katakan demikian? Sejak zaman Nabi Adam ngantos zaman kita niki, katakanlah sudah tua dunia ini, sudah usia ribuan tahun usia dunia ini. Pramila jelas-jelas kita menghidup di zaman akhir. Lajeng seperti kita ini nggih. Cobi sami-sami renungaken. Setiap hari bergelut dengan kesibukan mencari nafkah untuk mencukupi kehidupan di dunia ini. Kita tidak usah munafik, kita manusia biasa. Butuh sandang, butuh pangan. Kaping kalih kita juga punya kesibukan menata keluarga, anak cucu. Termasuk ngadepi segala bentuk problema hidup. Lah, perkawis niki sedaya saged. Kula wangsuli malih, kita di dalam perkawis nyambut damel tanpa bimbingan siapapun kita pasti bisa. Nyambut damel masing-masing punya keahlian. Didik anak kita nggih saged. Kanton nyekolahaken, kanton mondokaken. Ngadepi problema persoalan hidup masing-masing pasti punya cara. Paham jenengan nggih? Di dalam niki ngadepi sedaya niki. Ananging perkawis akhirat. Nah, perkawis akhirat. Apa yang kita banggakan? Akhirat sesuatu yang belum tampak di mata,
dan pasti kita akan menjalaninya. Masya Allah. Ngeten lho nggih. Semisal ketika kita usia 7 tahun, ngantos 20 tahun, pastilah tugas kita adalah mencari ilmu, sekolah utawi mondok. Lah, dan kalau kita sudah menginjak usia 25 tahun, menyusun rumah tangga, menata kehidupan baru dengan segala suka dukanya, termasuk mempersiapkan masa depannya. Dan kalau kita sudah usia 40 tahun, padahal usia itu menurut Syekh Imam Ghazali usia yang bukan muda lagi. 40, 50, 60 tahun. Terus apalagi? Sohisam birwala tajal dakirul maut. Mati. Mati. Ajal akan tiba. Dan selalu di mana saya aturkan. Umur kita niku pendek loh ya nggih. Nyuwun sewu. Umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW ditakdir tidak berumur panjang seperti hanya umat pada zaman nabi-nabi dulu. Ribuan tahun bahkan ratusan tahun. Tapi umatipun Kanjeng Nabi memang ditakdir usia niku paling niku kisaran 60-70 tahun. Kalaupun ada yang 80 tahun itu pun ngoyo banget. Leres nggih? Pendek sekali kesempatan kita. Padahal ingkang hadir niki mayoritas kita-kita yang sudah usia di atas 50 tahun. Masya Allah. Nyuwun sewu nggih. Ini nasihat yang berlaku untuk siapa termasuk saya sendiri. Pramila keparang jujur nggih. Kalau kadang-kadang mboten setuju menawi pengajian itu sebagian besar hanya diisi guyon belaka. Kula mboten so paham. Karena dunia ini sudah tempat guyon. Lan nyuwun sewu nggih. Kula matur perkawis akhirat. Ya Allah. Semisal mawon wonten ndikaaken. Kula ngandhalaken salat kula Kiai. Dan kula aturi pirsa. Rasulullah itu pernah dawuh, di antara umatku ada yang mereka katakanlah sholat 60 tahun tidak satu pun diterima oleh Allah. Masya Allah. Pramila nyuwun sewu ngantos kawula gambaraken. Astunipun dados menungso niku mboten penak. Sekali lagi saya aturkan. Jadi manusia itu mboten penak. Pun panjenengan cermati, penake teng pundi? Sugih banyak harta. Oh. Niku kan canang sawang sinawang mawon. Kula wangsuli malih, hidup ini sawang sinawang. Jenengan kagungan konco, kagungan tonggo yang kaya raya dari segi harta. Seolah-olah penak. Niku kan menurut kita. Padahal asli ini pun problem mereka lebih banyak ketimbang kita. Tua-tua tiba-tiba mati. Niki. Maksud kawula. Niki nggih termasuk kula piyambak. Perkawis salat. Ibadah nomor 1 yang akan ditanyakan oleh Allah di hari kiamat nanti. Tidak ada jaminan pasti diterima oleh Allah. Contohlah kawula piyambak. Begitu Allahu Akbar, ingkang kedahipun pikiran hati fokus datang Allah. Dereng saged. Pikiran kemana-mana. Nyuwun sewu. Niki kula lho nggih, mugi-mugi panjenengan boten. Semisal begitu Allahu Akbar mikir. Mengko nek wong nagih utang apa ora ya. Nah, niki nyuwun sewu. Begitu ruko sujud sik mengko nek WA sing mlebu apa ora ya. Nah, dan lain sebagainya.
Dan sampai kapanpun kita tidak akan pernah bisa sholat sekhusuk waliullah para nabi termasuk kados Sayyidina Ali, mboten saged. Karena kita ini manusia biasa. Dereng malih ibadah-ibadah sanesi. Lho kadang dibarengi oleh pamrih-pamrih keduniaan. Niki nyuwun sewu, niku fakta, memang fakta. Kadang-kadang nyuwun sewu. Kita jariah agar dilihat orang. Nyuwun sewu nggih. Lajeng kadang-kadang kita menolong orang juga ada niatan lain. Kalau sudah begini, apa yang akan kita persembahkan pada Allah kelak di dalam kubur dan di akhirat nanti? Nah, masuk akal kan nggih? Intinya kita tidak akan pernah mampu berjalan sendiri menuju Allah. Lah, Gusmi paling jalan pintas terbaik adalah dekatilah orang yang dekat dengan Allah. Semisal kados kula piyambak nyambung langsung dateng Allah, mboten dugi saking kathah dosa kula. Kula wangsuli malih, semisal kula piyambak, njauh kula niku anake Gusmi. Nggih, kula niku putranya Gusmi. Matur. Saya sendiri merasa tidak mampu untuk menjangkau langsung dekat dengan Allah. Saking kathah dosa kula. Pramila semisal panjenenganipun Gusmi, semisal kados Mbah Yai Ahmad Dardiri, abai Gus Karim niki, mertua dari Yai Misbah niki, mepet merapat pada Gusmi, itu urusan akhirat, bukan dunia. Yai Ahmad Dardiri gabung dengan Gusmi, ini bukan urusan dunia, tapi akhirat. Akhirat, hubungan keakhiratan. Perkawis dunia, kita nggih saged pados piyambak. Ngoten lho. Sakniki ngeten lho nggih. Yang paling dekat kemawon nggih. Jenengan nanti mboten bayangaken. Aku sulik mati no piye ya. Niki memang ngaji tasawuf. Aku sulik mati no piye ya. Ya Allah. Kondisi seperti itu, Masya Allah. Pramila di dalam Bikul Hafilin, kejawi istighfar sholawat asmaul husna, wonten 140 Fatihah kagem para waliullah. Mulai dari Syablukuddin Al-Jailani, Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, Syekh Ahmad Baidowi, wonten malih Syekh Ibrahim bin Adham, Robi Adawiyah dan lain-lain, waliuh kelas dunia. Ini memang jalan pintas Gusmi. Dekatilah orang yang dekat dengan Allah. Karena apa? Kanjeng Nabi memang jelas dawuh, kelak para wali-walinya Allah atas seizin Allah bisa menolong manusia yang lain untuk masuk ke dalam surganya Allah. Mungkin termasuk kita sedaya niki. Kalau kemutan Gusmi niku nate dawuh dhateng adikipun, naminipun Bu Nyai Latul Badriyah. Pengasuh Pondok Ploso Yai Misbah. Tahun 18 anggenipun dawuh. Padahal niku Gusmi dawuh dhateng adike kandung. Napa niku? Bat aja tok kira mlebu swarga iki gampang. Kalau wangsuli malih, aja tok kira mlebu swarga iki gampang. Lah mungkin kita kan tidak pernah berpikir sejauh itu. Karena apa? Allah niku sudah mempersiapkan negeri terakhir untuk kita umat manusia ini adalah surga dan neraka. Dan kita tidak akan pernah tahu kita akan kemana dari dua tempat ini. Kaula menika kadang-kadang sok pinanggih piantun kathah, kadang-kadang curhatir mekaten. Nyuwun sewu Gus, panjenengan selalu ngendikane akhirat, panjenengan selalu ngendikaken alam kubur dan seterusnya. Jenengan mboten ngertos
Kula niku probleme kathah, ngrasakne utang nggih kathah, bojo nggih rewel, anak angel ditata, sumpek sing boten karu-karuan. Paham jenengan nggih? Nggih kula jawab, Bapak Ibu, piantun sedih sumpek karena problemnya, tidak hanya panjenengan saja. Kalau kemutan nalika pinanggih Gus Amin, putranipun Mbah Yai Abdul Hamid Magelang. Mbah Hamid niku kekasih pangeran dolo plate Gusmi. Niku cita ngeten, dateng kawula Gus Amin niku. Kalau nate wekdal pinanggih Gusmi niku Gusmi dawuh ngeten, Gus. Pangeran ki gawe sumpeke kabeh manungsa. Iku kabeh padha. Petani sampai kiai, sitok-sitok iki pangeran gawe sumpek iki kabeh ki padha. Pramila kula matur, kita gejang menten manusa kathah niku sawang sinawang. Pun semisal makaten. Kawula mirsani Yai Muhsin. Perasaan kawula Yai Muhsin gesangipun pasti langkung penak, langkung nyaman, langkung tetep katimbang kawula. Niki kan menurut kawula. Padahal Yai Muhsin piyambak pasti batose wah penak ya Gus Sabut. Piantune terkenal, bojone akeh. Wis ganteng pisan. Nyuwun sewu. Tapi kan menurut Yai Muhsin. Yai Muhsin kan boten ngertos bilih problem kalau niku sak umbruk. Langkung kathah timbang Yai Muhsin. Ya inilah kehidupan. Pramila akhiripun perkawis niki istilahipun Gusmi belajar sareng-sareng mensyukuri suka duka dari Allah niki sarana alhamdulillah ala kulli halin wa ala kulli ma. Taksih mampu bersyukur masih banyak kenikmatan yang diberikan oleh Allah datang kita sedaya. Lajeng wonten malih Yai Misbah. Nyuwun sewu nggih. Semisal kados Yogyakarta yang mungkin sudah ribuan pengamal di Hafilin ini. Menika napa nggih? Ingkang tasah panjenengan openi kalian putra-putra Mbah Yai Ahmad Dardiri niki. Ajaklah mereka itu mantep madep derekne kekasih pangeran khususon Gusmi dengan lantaran di Hafilin niki. Sebab napa nggih? Istilahipun para waliullah khususnya Gusmi memang sebagai penyelamat, pengayom umat manungsa sak donya sing warna-warni niki. Dados kesimpulanipun, mugi-mugi lelenggahan kita ing dalu menika wonten dalem Yai Muhsin niki ngamalaken Dikul Hafilin nderekaken Gusmi niki mugi-mugi mboten manfaat ingkang ageng. Berkahi kagem kita sak keluargi, sak anak putu kita sedaya. Mugi-mugi dipun takdir selamat wilujeng salaman Allah wa yahum min doiki dunya wa doiki yaumil qiyamah. Nyuwun sewu ibaratipun ngaten nggih. Kita kesandung utawi nitih sepeda, nitih sepeda motor jatuh terguling. Tasih kata ingkang nulungi. Cilaka teng donya, tasih kata sing nulungi. Lah kalau cilaka akhir. Pramila kalau kemutan kisahipun salah satu tokoh empat madhab yang diikuti muslim sedunia, asmanipun Syekh Imam Hanafi. Niki kagem renungan kita-kita para piantun sing dipun derek umat iki Yai Misbah. Pada satu hari Syekh Imam Hanafi, tokoh sufi pada zaman dahulu, berjalan-jalan tiba-tiba bertemulah dengan anak kecil yang bermain sepatu roda. Seketika Syekh Imam Hanafi berhenti dan menasihati anak kecil, "Hei anak kecil, berhati-hatilah kamu di dalam bermain sepatu roda. Karena
Jalan ini licin dan engkau akan terjatuh. Hati-hatilah kamu. Lah si anak kecil ini tanglet. Panjenengan sinten, Pak? Jenengku Hanafi. Loh, lare alit iki memang nate mireng. Oh, panjenengan asmanipun berarti Imam Hanafi yang itu, yang ditokohkan banyak umat itu. Insya Allah bener. Loh, bocah cilik niki lho nggih. Anak kecil usia 10 tahun ini nuturi nasihati Syekh Imam Hanafi. Ya Syekh Imam Hanafi. Aku anak kecil bermain sepatu roda. Seandainya aku jatuh ke lantai atau ke tanah ini atau ke jalan ini, paling kakiku cuma lecet, aku tetap bisa berdiri sendiri dan pasti akan segera sembuh. Lah kalau engkau, kata diku, hei Syekh Imam Hanafi, engkau seorang ulama, berhati-hatilah kamu, jagalah kesombongan kamu. Niku pitutur lare ali datang Syekh Imam Hanafi. Karena kalau engkau terbawa dengan kesombongan kamu, engkau akan terjatuh ke dalam neraka jahanam. Kata niku. Dados kesimpulanipun, para waliullah khususnya Gus Mik sebagai katakanlah pengayom, penyelamat kita sedaya. Kita menungso zaman akhir sing serba pas-pasan. Iman nggih pas-pasan, takwa nggih terbatas. Pramila panjenengan istiqomahaken niki kumpul-kumpul Yai Misbah saking pondok Lempuyangan, lajeng putra-putra Mbah Yai Ahmad Dardiri niki Rigul Hofil cobaan Al-Qur'an. Kaula niku akhir-akhir nyuwun Yai Misbah nggih. Wonten piantun Lampung, wonten piantun Karawang Jawi Tengah, termasuk wonten Surabaya acara ngeten niki. Kalau pinanggih piantun saking Jambi, ingkang intinipun nyuwun ijazah Rigul Hofilin. Kalau aturaken monggo. Urutan pertama adalah nawa itu dari akan Gusmi. Kalau ngeten. Nawa itu dari akan Gusmi dengan sarana Rigul Hofilin niki. Niku penting sangat. Bab napa nggih? Niki nggih kula haturaken Yai Misbah nggih. Memang saking agenge karomahipun keramate Gusmi damel semaan Al-Qur'an sejak tahun 86. Sukses berhasil dan berkembang di mana-mana. Lah cuman kadang wonten beberapa daerah Yai Misbah nggih mami kadosa wonten ing Karawang, wonten ing Kudus, wonten ing Banyumas, wonten ing Jember, wonten ing Pasuruan, wonten ing Pekalongan. Para jamaah Rigul Hofilin ini mboten kertos Gusmi. Ngoten Yai Misbah nggih. Niki mangke lucu. Parmel nalika wonten acara halipun Mbah Yai Dardiri wonten Lempuyangan kula matur. Sampun ngantos pengamal Rigul Hofilin mboten ngertos Gusmi. Sang guru bacaan iku kula ibarataken tiyang mondok nyantri 10 tahun ngunduh ilmu mboten ngertos kiai niku sinten. Ibaratnya ngoten niku. Lan kula yakin Allah paring ridho datang pengamal Rigul Hofilin tergantung Gusti paring ridho atau tidak. Lan nyuwun sewu Yai Misbah niki perlu panjenengan paringi fatwa. Dados kesimpulanipun mugi-mugi kita nderek rombonganipun para wali ingkang panjenengan Fatihai khususipun Rigul Hofilin niki khususipun Gusmi sareng-sareng dados penghuni surga ingkang mugi-mugi tanpa dihisab. Amin. Kang terakhir kaula nyimpulaken kita niki memang dipun takdir wonten ing zaman sing boten penak Yai Misbah. Di zaman sing boten penak. Boten sami kados zaman mbah-mbah kita niki. Alasan kaula jelas. Nalika zaman mbah-mbah kita, pertama kebutuhan hidup nafkah mboten dasar kados piantun zaman sakniki. Niku fakta. Lajeng
gangguan godaan hidup nggih kados mboten kathah kados zaman sak niki. Lah mugi-mugi kita dipun paringi kiyat iman lan dipun paringi selalu sehat. Sebab hanya tingkatan waliullah yang ketika diberi sakit tidak mengeluh. Itu hanya tingkatan waliullah saja. Ketika Allah paring datang kita ujian problema, hanya tingkatan waliullah yang tidak sedih dan tidak takut. Pramila pengantos kawula niku nyun sewu. Matur ingkang mengundang kontroversial ya Misbah. Karena memang wonten ingkang tanglep. Nyun sewu Gus. Bedane ulama, kiai kalih para wali niku napa? Lah niki kan memang kata sing mboten paham. Lah jawaban itu memang mengundang kontroversial. Kula ibarataken keilmuan yang dimiliki waliullah, satu waliullah. Lajeng ibarat sejuta kiai keilmuan dikumpul di setunggal. Niku tasik dereng sepadan dengan satu waliullah. Niku pun jelas karena memang para wali kan memang mereka punya alam yang berbeda. Alam itu pun boten sami, boten perkawis tingkatan iman saja. Pramila kados Mbah Hamid Magelang, Mbah Dalhar, Wali Songo. Gus memang kita tidak terjangkau pikir. Pramila wonten daerah Jawa Timur ya Misbah nggih. Wonten sebuah pesantren termasuk pondok besar wonten ing Jawa Timur yang kebetulan pada saat itu sang pemimpin pesantren tidak sepaham dengan Gus Dur. Lah, sang kiai niki sering di depan santri-santrinya menghujat Gus Dur, menghina Gus Dur, merendahkan Gus Dur. Kalau memang mireng rekamanipun niku ya. Kalau sepatan kaula matur mekaten. Apapun alasannya, sangat tidak mendidik. Ini kan mengajak orang, menghasut orang untuk tidak percaya pada Gus Dur. Lah, nyun sewu, seolah-olah kan santri-santri dibawa ke alam kedengkiannya. Lho kula lek matur ngeten seolah-olah enten ingkang taket ngeten lho nyun sewu Gus. Kiai ulama napa gadah iri dengki? Lho, kula kan matur, manusia suci hanya tingkatan waliullah saja. Hanya tingkatan waliullah saja. Dados kesimpulanipun nggih. Kula ngatos ngeten. Lho. Padahal sing maido sing ngelokne Gus Dur. Dipadakne Gus Dur iki ora enek apa-apa nih. Tingkatan keilmuan di ibarat bumi dan langit. Niki perkawis kedengkian dan iri hati niki. Pramila wonten digul hafilid. Syiiran Rabbana asilana dhahira wa batinan. Artosipun jarang-jarang nyuwun dhateng Allah, mugi-mugi kita dipun paringi manah sae. Manah ingkang sae. Sami-sami dipun paringi husnul khotimah. Rumah tangga kita mugi-mugi dipun paringi sakinah mawaddah warahmah. Anak cucu kita mugi-mugi sedaya dipun takdir ya sholih ya sholihah sukses donya lan akhiratipun. Sang tuan rumah Yai Muhsin sekeluarga mugi-mugi Allah paring mulya donya akhiratipun. Anggenipun ngopeni santri mugi-mugi ngunduh ridhanipun Allah. Lan panjenengan dongaaken niki para pengasuh niki di Gulawelwan Yogyakarta niki Yai Misbah putra-putra Mbah Yai Ahmad Dardiri niki nggih dipun paringi awet sehat, diparing kegiatan lahir batin anggenipun nenggani panjenengan sedaya. Selamat wilujeng. Salamanallah wa iyyahum min dhaiki dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.